awet keparengno tiyang kawula ingkang hanyulih salira pinangka prandhap pranonton ing adicara pangargya pepanggihaning Sirat Maja penganten kapundhut wonten ing siang menika kang dhat kinormanten wonten ngarsanipun panjenenganipun Bamba Surasa sekalian Ibu Sumarni supados kepareng hakentas pitulus putri atmajanipun ingkang sampun kelaksanan ijab kabul miwah titiwancining adicara pangargya Sirat Maja penganten ingkang angka sepindhah kepareng nomadhal paswanan Sirat Maja penganten puntri saking sasana Panti Bali Busana marak wonten pandhayamyaning sasana Panti Rinengga ngukir dampar kencana kadherekaken Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu. Diminta buat beliau Bapak Surasa sekalian Ibu Sumarni supaya bisa mendampingi putrinya dari singgasana busana ke pelaminan waktunya sekarang. Dipersilahkan monggo. Pinangka lumaksana ing Sirat Maja penganten putri natap gending ing pangargian kalau semangga angken. Para tandha setya pamboyong ing Sirat Maja penganten putri kepareng nopun padhal paswanan saking Panti Bali Busana ingkang sampun kepareng hangasta busana cara kaputren Surakarta adining rat kinarya jejer ing praja kanthi busana ingkang sarwi retna sinulam benang kencana pating panclurat pating sumubyar nun nggih pasuryaning Sirat Maja penganten putri dasar nalendra ingkang ayu endah sulistyaning warni bebasan Kanjeng Nandra turah rupa kirang candra awet candraning Sirat Maja penganten putri dasar nalendra ingkang ayu endah sulistyaning warni bebasan Kanjeng Nandra turah rupa kirang candra niyosyan smidodari ingkang temurun wonten ngarsapada saking kayangan Jumbring Salaka kinedha sesarengan lepaksana ing Sirat Maja penganten kakung kepareng madhal paswanan saking Panti Bali Busana miwana ninja ingkang sampun kepareng hangasta busana cara kaprajuritan Surakarta dening rat kinarya jejering praja kang asta kuluk Jaladara kang songsongan sinongsong agung kinalungan Sekar Melati. Untuk mempelai pria silahkan berjalan pelan-pelan menuju hadapan ruang among tamu. Sekali lagi buat mempelai pria dan keluarga besar supaya jalan pelan-pelan menuju tempat among tamu. Silakan. Miwah saking lumaksana ing Sirat Maja penganten kakung kadherekaken saking sedaya para wadya bala tampung tansah ketinggal generuyub-yub noningke putra wayah saking panjenenganipun Bapa Dwi Juli Hartono sekalian Ibu Yuliati ingkang pinaringan asma Jokoro Mas Bagus Agung Setiadi Putra. Oke.
berhadap lurus, berhenti sebentar. Iya, berhenti. Yang membawa Mbar Mayang sebelah kiri supaya menjemput mempelai wanita. Silahkan. Yang bawa Mbar Mayang sebelah kiri aja ya, yang sebelah kiri aja. Pratondo pamboyong ing Sirat Mojo pengantin kakung jengkar tindak nyosang king sang satrio kembar ingkang sampun kepareng hangasta sekar mayang sekembaran pratondo tindak nyo Sirat Mojo pengantin putri jengkar sangking sasana palenggahan ditoto ten ngisor nek angel Mbak supaya jalannya bisa lebih lapang. Disusun di bawah aja. Nggih, monggo. Untuk mempelai wanita silakan berdiri.
Dan untuk keluarga mempelai pria yang dari Jambi ya, mungkin kurang memahami bahasa yang saya sampaikan tadi. Itulah cerminan sebuah filosofi kehidupan kita. Bagaimana adab seorang istri terhadap suami, bagaimana adab suami terhadap seorang istri, begitu juga bagaimana adab putra putri kita terhadap kedua orang tua, dan bagaimana adab kita terhadap Allah Subhanahu wa taala sebagai Sang Khalik yang menciptakan atas segala cintanya. Itulah yang mengandung makna daripada acara yang diselenggarakan. Kemudian ini adalah acara pamboyong sirat mojo pengantin kekalih. Itu dalam arti sebagai rasa dan penuh kebahagiaan kedua orang tuanya untuk bisa menempatkan putra putrinya di tempat yang paling mulia, laksana tempat yang dimiliki oleh raja dan permaisuri, seperti yang kita saksikan sekarang ini. Untuk kedua mempelai supaya berdiri mepet. Kemudian kedua orang tua merentangkan tangan di bahu pundak. Kalau didudukkan ya Pak nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Sambut monggo langkah. Setya lenggah ambi woko sirat mojo pengantin kali pratondo kawisuda. Senajan to sampun jejer projolan permaisuri, awrit kasunyatan sirat mojo sing gati kang sae batuladaning kawula dasik. Pratondo setya sirat mojo hanya liro atur ing pambagya sungkem pangabekti ngarsanipun tiang sepuh kekalih hamaminto atur ing pandonga. Setya sirat mojo pengantin kalih do ingone nalika semanten. Paswananipun sirat mojo pengantin kalih ingkang sampun rinambi ngarsanipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu. Saking ageng katresnan ingkang boten tinucap wonten ing lisan kandhek wonten ing Pandulu Jangga. Mewah ketingal rinetes wispa tiyang sepuh kalih pratandha ageng ing katresnan. Lumuntur andom pandonga tiyang sepuh kalih kanthi timbul japa mantra dadaning pangajap muga angin palulumban beberan agung tansah pinaringan kawilujengan kalis lir ing sambi kala kanabehaken pringgan bayang ing margi. Setya ageng ing katresnan Sriat Mojo pengantin kalih ngarsanipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu.
Paripurna paswanan Sirat Mojo pengantin kekalih saking ngarsanipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu saking Sirat Mojo pengantin putri sedya suwanipun kalajengaken ngarsanipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu saking Sirat Mojo pengantin kakung doe ngone. Aduh Kanjeng Rama sowan kawula ngarsa panjenengan ngaturaken sabaing pangabekti kula kunjuk. Satyang kula nyuwun tambahing pandonga anggen kala lulumban bebrayan agung pinaringana ridho Gusti kang akarya dumadi Kanjeng Rama. Anakku bocah bagus sowanmu wis Rama tampa pangestu kuwe tanpa nono nggir. Kawula tampi asta kekalih dena pundi wonten mestaka dadosna jimat paripipun paduka Kanjeng Rama. Iya ya anakku nggih. Mung sliramu katemah kudu sing tedhak ing panganti-ati. Anggen lumban bebrayan agung. Pinangka jejamus Gusti kang karya dumadi nindaki perintahe nebihi awisane ing kono madyan ing kawilujengan bocah bagus. Menenjeh Kanjeng Rama mugi kawula kiyat supados saking pandonga panjenengan awit tiyang kawula mugi tansah pinaringan kawilujengan Kanjeng Rama. Iya ya anakku nggih. Sing ati-ati bocah bagus. Paripurna paswanan Sirat Mojo pengantin kalipun keparana jengkar saking sasana palenggahan. Liwat setya marak wonten ingkang ngukir dambar kencana suwita tama jejer praja lan perweswari. Mbak Dian enten cucur curah paripurna sembaing pangabekti Sirat Mojo pengantin kekalih sedya keparengna Sirat Mojo hanyalira renceneng adicara cucur curah kepareng minggah wonten ing Siti Hinggil angka sepindhah Ginaturata Sang Putri Domas sekembaran ingkang angka sepindhah menyemataken pralantika ingkang dados nikaya bondo bandulan sak pinuggalaning saking karya Karti Sirat Mojo pengantin kakung ingkang arupi Mas Picis Raja Brana Bondo pratandha kasatriyaning jagat Nuswantara prayoga ingkang gagah tanggung prakoso keparana Sirat Mojo pengantin kakung badhe den curahaken ngarsanipun Sirat Mojo pengantin putri arupi Mas Picis Raja Brana Bondo bandulan sak pinunggalane. Monggo ya disiramkan dituangkan oh ya sampai habis terus sampai habis. Dan ini adalah filosofi bahwa yang menjadi kekuatan keluarga itu adalah karya dari seorang suami yang bertanggung jawab menafkahi keluarganya. Kemudian segala kekayaannya yang diserahkan kepada istri untuk memenuhi kebutuhan secukupnya. Istri yang baik senantiasa dan bersyukur atas segala pemberian suami dan tidak minta lebih atas kekuatan seorang suami. Niki tak baleni ibu-ibu men bodho ngertos nggih, tak baleni. Istri yang baik tidak pernah meminta lebih dari kekuatan seorang suami. Nggih, setuju napa mboten Mbak E? Mboten, malah tetap ngeyel nek wong kene wis to. Nek kurang mesti ya protes. Miwah sedya kalajengaken rojaning adi cara dahar kalimah
kepareng napa minggah wonten ing Siti Hinggil angka sepindhah Ginadurata Sirat Mojo. Awit putri domba sekembaran ingkang angka kalih badhe leladi ngarsanipun Sirat Mojo penganten kalih sinas leladi ngarsanipun praja lan perwaswari. Dahar ateges nedhi kalimah wos kang sae minggah tataning pangajap. Awit lumaksana ing Sirat Mojo penganten kalih mugi amung tansah dahar dedaharan ingkang dipun keparengaken Gusti kang akarya dumadi. Ateges dedaharan ingkang halal. Mugi tansah kanebehaken saking samodayaning dedaharan ingkang dadoske awisaning Gusti kang akarya dumadi. Tuwi dedaharan ingkang haram. Awit anggen leladi ingkang angka 3 putri doma sekembaran ingkang sampun nyematakaken tirta wening pratandha unjukan saking Sirat Mojo penganten kekalih paralantika mugi amung tansah wening manahipun wening kapribaden wening tindak lampahipun anggen panelumban beberean agung saking unjukan tirta wening mugi tansah nebihaken sukertaning batos Sirat Mojo saking tumindak ingkang boten pakarti sae. Liwah pungkasaning adicara sempalan ingkung ingkang dadoske pralantika. Wujud saking ingkung menika inggih hayawan ingkang dipun halalaken dadoske dedaharaning sedaya para gegesangan. Awit kepareng kula panjenengan sami sak konduring ngarsanipun Gusti kang akarya dumadi kondur ingkang dadoske pamangku tinampi jeneng Gusti kang akarya dumadi. Awit pralantika saking sempalan ingkung mugi Sirat Mojo penganten kalih ambung tansah handut rutut rebutan patut tansah sesarengan sayuk saeka kanthi hambet ing wadaya wonten ing jagat Nuswantara. Dan yang terakhir ini merupakan cerminan untuk kedua mempelai yang di dalam kehidupannya akan senantiasa berebut berbuat baik. Bukan berebut merasa baik, bukan ya, berebut berbuat baik. Dalam arti bila salah satunya sudah berbuat baik, maka yang lainnya akan turut berbuat baik pula. Sampun ya Mbak, sampun paripurna saking ronjoning adicara ing sang menika. Kalajengaken adicara Sinar Pinilih. Sinar Pinilih adalah acara foto bersama. Dimohon buat keluarga besar mempelai pria maupun mempelai wanita supaya bisa mendekat di pelaminan untuk acara foto bersama. Sekali lagi buat keluarga besar mempelai pria dan wanita supaya bisa mendekat di pelaminan untuk acara foto bersama. Niki kagem Bapak sing saking Gunung Kidul, sing saking Palembang, mekaten ingkang saged kula aturaken kathah kalepatanipun Nun Agung ing pangapunten. Niki ampun dipadhake nek ten Surakarta lho Pak, nggih. Mungkin sampean padhake kaya sing ning Surakarta ya jelas beda, ngoten. Nun pangapunten, menika jangkep tiyang kawula anggen pun matur kathah kalepatanipun Nun Agung ing pangapunten. Mungkin nek digawe kaya Surakarta sing nom-nom selaras sabar ndelok penyanyi. Ayo malah repot toh. Monggo. Oke, sekali lagi buat keluarga besar dipersilakan mendekat pelaminan untuk foto bersama. Saking kawula kathah kalepatanipun Nun Agung ing pangapunten. Matur sembah nuwun sugeng pinarak lenggah kanthi segetsa.
Sik bis sik sik bis sik sik bis sik sik dis sik sik